Mas Dao. Bapak Dao, bapak apa Mas? Nah, delokan ta lah, delokan susuku iki lho. Udin, Udin, Udin ta? Ah! Oh, Dao. Jenenge Dao kon ngoti apa ya gelem. Sih, ini dirangkul ini ya, nyoba. Pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Dikon ngangkul joget. Ngangkulin dhisik. Nah, pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku kok iso dikusuk-kusuk iku. Wong dikon ngutik ngene. Kok senah berkusuk-kusuk tak takoni. Atos apa ya apa? Atos. Wong jenis ini boto mbok utik. Oh gendeng kok niku jane. Ya sini boto. Mas Dao. Wedi aku njok sampean iku lho entala. Oh, jago kayak wong meneng iku mang teko ya Allah ababar rek masalah ngono. Lah kok gelem ngutik-ngutik. Astagfirullahalazim, nyebut ya. Astagfirullahalazim. Alazim, wis to pato. Ini. Pertemuan yang ku. Ah! Punyaku dipegang. Dao. Kon kok ngode teku sih? Dikon ngode susu kok ngode nisar. Keliru-keliru tangan mau nyanyil. Bayar. Ya iku bawane iku kon bopi ra 20.000 paling. Oh, merok joget mure mang ambek penyanyi-penyanyi ayo ayo bawane 5.000. Kon ngudi apa iku mang? Ya apa sih rasane? Gede apa cilik? Kuwede. Oh iya, tek muai kalah. Nek mung sutek ku. Tek ku landung are. Kalah nek tekmu. Mumpung iki semangkane adem mung sutek ku. Mas Dao nyanyi ya sama saya ya. Kak iso joget to. Goyang ya. Goyang tari ular. Goyang ayo, Cak. Ya, ya wis, sok mudun. Mudun tak tempak. Sini to. Sil. Lah gak sempakan, sumpah gak sempakan. Delok. Dan wis udin tekku, udin tekku. Cepetan udin ngene lho. Udin ngene lho, ngene lho. Enggak ya sih, engkau ngutik kok gagak. Ini udah, sah, tanganmu di gini. Lala apa mana muncul? Ini udah ini. Oh, jalan, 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 jalan. Saya tak sampai, enggak sampai kan? Yo, enggak sampai kan temen yuk, ya dah. Ah, aku geli. Ah, tak. Oh, ini kulo adem-adem enggak sampai kan? Emang aku jijik sama Dao, ya Allah kok gak saya makan sih. Ngetek ya. Ngetek ya. Ayo goyang ya. Ayo. Ojo ngini-ngini loh. Ngini-ngini. Umek kayak tak tampuk pek. Jaga-jaga. Sampai ngini-ngini tak tok. Walah, ayo kita goyang Banyuwangian ya. Hei, ojo guys, ano guys, hilang kok guys. Lah, cari. Waalaikumsalam, ya Allah. Kayak guru TK aku ini. Salami kabe. Kayak mbok-mbok ani. Kabe kopian lah, gak kopian dah ini. Boten pak. Papa pak, oh cari kumangi cipi kebini. Kepingin munggah koncomu lho ndak layo. Kepingin ngutik susu ta. Boten apa mak? Tidak dipungut biaya kok. Wis gak popo, kau saya sih. Nah, tidak edang sih pada roto ya. Enak enak. Dapat ada sampean ngutik penyanyi ki? Gak ilo, nambah aku. Ilo. Oh anjay ini perilaku nih wong-wong ki. Anjay nenek nyawer
iku 2000-an. Sing mangka-mangka dikekno kabeh ape penyanyi. Begitu saja, gak mau nambah lagi sawerannya. Sampean kok nyawer 2000-an sapa? Oh, mentang-mentang aku banci kok sawer 2000.